Minta tepuk tangannya buat si Salindri. Suarane jan hapi kok ngene jan. Suara nyapa? Kelelekan permen? Enggak. Nyapa? Kamu sakit? Sakit toh, Nak? Apa toh apa? Saman minta apa? Minta apa? Ngomong. Kurang puas sih saya tadi itu nyanyi itu. Kurang puasan ganti lho. Nyatane kabeh seneng nggih Pak Bu nggih. Seneng kok. Kabeh terkesimana sing delongo bareng ngawur ramingkem yen. Enak sing ngene lho. Tatu lho. Ngene iki ya enak. Enak lho ngono kuwi. Saking terkesimane karo suaramu ngono kuwi lho. Nyapa to susahmu nyapa? Wong ya panggunge ya gedhe. Suarane mikesone ya penak. Kompak sing nabuh. Boleh saya bicara? Boleh. Di sini tadi kan itu ada kipas anginnya tadi. Terus iya, jadi suaranya tuh agak kering-kering. wah lah kowe kena Gak kipas. penak. Kering. Kering. Ngono. Lah kudune dong biasane sampean ngono. Enggak kan kalau suasananya dingin, Oh, ngono. pakai kipas angin, itu di suaranya itu jadi kayak apa? Oh, cerah. Sakit. Iya, sampean tanya Mbak tadi suaranya gimana? Ngene berarti engko hawane karo Gusti Allah ben dipateni ae. Enggak, Oksigen. lek hawanya dingin kayak gini enggak usah kasih Kipas. kipas angin. Kipas. Kalau pas wayahnya apa sumu, gitu enggak apa-apa. kipas angin. Kipas Oh ya wis. Batinku nyapong ngono lho. Tadi suaranya sempat hilang. Tapi apik lho. Ini No. pas lagu pertama mah kan ratekan toh, Mas. Iya, tapi seneng ya Bapak Ibu nggih. Seneng kok. Meneng ngomong iki ra roh wis meneng. Tapi aku no kalau nggak perfect itu sempurna itu gak mau. Iya paham nih ngomong seneng ayo wis. Aja nangis. Baleni. Baleni nak. Iki baleni nak sing awal. Ayo Tata medun salim sik baleni ke awal. Ngono. Lagune dibaleni neh. Mas Enso barang mau ya kleru. Kleru. Sik Sik. Sing lek sing klaru sapa ya? Mas Enso. Kowe iso nyambut gawe ora? Lah kleru. Klaru. Ora ngono kuwi seksomu, ngerti ora? Ngene iki malah nikan suarane malah elek, ngerti ora? Sapa neh sing klaru sapa neh? Pak Kampret. Bak klaru basmu piye? Sapa neh sing klaru? Pak Colopot. Hei, colopot. Hei, Pujiani. Kowe lho, Dul. Hei, kowe lho. Kowe duwe kruwak mbok imu. Ayo kita nyanyi lagi aja. Lagi, lah ngono gak apa-apa. Tapi sebelum kita nyanyi kita Iya. doakan dulu acara sunatannya Mas Adon. Sunatane sapa? Mas Adon barang sunat lho ya. Mas Aldo. Lek kaya Adon, lek iki Mas Aldo kuwi ora sunat. Iki rabi utawa resepsi pernikahan. Kok iso sunat iki lho. Oh, jadi Mas Aldo. Iya, Mas Aldo sama sama Mbak Valencia. Mbak Valencia. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Halo ngantar hadap sini. Hei, hadap sini. Sing kalem ngene lho ngene tak warai. Permisi Kakak Aldo dan juga Kak Valencia. Halo, ngono lah kok. Hai. Kaya kernet ora. Sing apik. Biar kedengeran tahu. Loh, bener sampean ki maksude piyayine sing ayu sing halus. Halo Kak Aldo, halo Kak Valencia. Emang Niken harus halus ya? Iya, maksudku ki halus berbicara ora kok. Hei, ada berani. Hei. Ya sudah, aku Sing hari halus. ini mau mulai yang halus. Coba pakai suara yang lembut coba. Halo Mas Aldo. Halo Mbak Nganten. Bekon. Hadap sini. Hei, hadap sini. Hei. Hei, iki acara campur sari duduk koko melon. Koko melon. Lucu, Mas. Halo Mas Aldo. Halo Mbak Valencia. Iya, selamat menempuh hidup baru. Nah. Semoga langgeng ya. Nah. Sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Semoga mendapatkan momongan yang banyak ya. Semoga sakinah mawaddah warahmah ya. Ojo Iya. kakean iya iki. Ora iya. Semoga sakinah mawaddah warahmah ngono to rasa. Semoga sakinah mawaddah warahmah ya ngono. Ya kan biar diiyain. Oh dian-dian pinter bocah kok nyelot ayu. Bocah kok saya bocah gemes aku. Sampeyan lah tinta ayu dhewe nak ayu dhewe nduk ayu dhewe tang iki anake sapa dek anake lho
Eh, Aku nolak kadung digitukan, aku tuh kebablasan tahu. iya, tapi kamu jangan kayak munyuk. Oh, Itu munyuk. iya kan Sing munyaknya nganggu. kan lucu. Iya, neng sing nganggu nek. Kemarin aku ke Taman Safari. Kamu lihat apa di sana Aku lihat ngapain? Mas Bambang. Itu yang warnanya hitam. Warnanya hitam besar itu. Beruang. Bukan yang dikasih makan semangka. Ah, Kuda Nil. wetu Iya. mon. Iya, kulitnya kayak Mas Bambang gini. Wetu mon kudane lo ireng iki lho. Lengo. Saya kemarin juga ada dari Bonbin. Dari kebun binatang. Orang kamu kemarin ikut Surya Buana. Meneng. Meneng. Kamu kemarin di Bonbin mana? Bonbin sana kan saya kan marganya marga 1. Oh, marga satwa. Iya. Oh, kalau aku marga Cina. Marga Cina? Iya. Kalau nama Cina kamu siapa? Le Kwang Chong Siong Kak. Letong sama? Kale Tong Si. Siapa? Le Kwang Chong Siong Kak. Liok Yong Tongka. Kenapa ada tungkaknya? Tiongka. Oh, iya. Tongkak. Tongka. Tongkak. Tongka. Tungkak tungkak. Angel loh, no. Iya. Iya. Ini sowan ono Malang, ono dusun Kalianyar, ya toh? Ini kita di Malang. Duh, bocah iki ngelindur apa itu iki? Enggak, tadi kan aku itu nginepnya di Batu Malang. Iya, kita tuh Batu apanya Malang? Beda. Malang apanya Batu? beda. Kalau dulu Batu ikut Malang, sekarang Batu mendirikan kota sendiri. Oh. Jadi Batu dewe, Malang dewe. Pasuruan sendiri ya? Dewe. Bocah iki piye to? Oh, ora mari-mari. Sesuk tak golane peta, sesuk kita lihat peta Jawa Timur. Bisa kita keliling ya? Iya, biasa kita jalan-jalan ya. Ya. Sekarang nyanyi dulu ya. Ya. Ya, sini ya lah. Kita berada di Malang. Semoga Iya. semuanya masyarakat yang ada di sini, yang lihat maupun yang ada di live streaming, semoga diparingi rezeki. Aduh. Semoga diparingi sehat selalu, panjang umurnya, rezeki kang kathah barokah, tur-tura lalakane malah kebak lan mugi-mugi kagem sedayanipun ingkang live streaming maupun yang ada di sini. Halah. Apa dongane sampai kentekan suaran gini loh. Ditoto ambekane gini. Ini taware. Jadi ditoto ambekane. Semoga Bapak Ibu warga Malang yang ada di sini ambekan sih. Leren ya, diberikan rezeki yang banyak dan barokah. Semoga nanti bisa terhibur dengan adanya Mayangkara. Nah, ngono lho. Oke. Ora kok semoga entak negaranya. Ditatur napasnya. Oh ya, buat masyarakat yang ada di sini, khususnya buat para tamu undangan, semoga diparingi rezeki kan kata barokah tura-tura. Rezekine kata barokah tura-tura. Hei, Sehat selalu panjang. kayak wong mengi. Katanya suruh ngatur napas. Ora usah dadak kayak ora usah. Kenapa sih malam hari ini aku salah Loh, terus? kamu nggak salah, saya Mas membenak. Bambang udah gak sayang sama aku ya? Ora no aku ki sayang loh karo kowe. Kemarin aja kamu gak ikut. Ngene kok. Gak mau. Aja laket. Aku ra melu kowe ndengi mergo kowe iki yo prei. Masa Terus aku melu sapa lek kowe prei? yang kemarin di Pasuruan itu. Ya enggak apa. Kan aku kemah, Bu, kemah aku. Kamu lebih mentingin kemah daripada aku. Aku jane menting nek kowe. Aja nesu. Aku ki kurang elek piye karo kowe. Rumah samu ki atret mobil lho was-was. Sini sayang. Enggak. Aku tetap sayang padamu kok, Nok. Enggak mau. Kalau sayang kenapa kalau ikut Mayangkara selalu minta bayaran? Ini gendeng. Kalau sayang kan nggak perlu bayaran ya guys ya. Rene, Kalian sayang aku nggak? aku yo ora sayang ora kere. Kowe ora ngerti BR iku akeh pajake. Apa-apa man? Ngene lho Nduk Cahayu ya. Bu sayang kuwi ora kok perkara dibayar karo ora. Padahal kalau semuanya bilang sayang mau aku tambahin. Sayang. Sayuwang. Sayang. Pak Soleh aku sayuwang. Pak Soleh sayang aku sayang. Ada yang bilang sayang. Aku sayang. sama aku. Aku sayang padamu. Ajin. Ada yang sayang sama Cintaku hanya kamu. Aku sayang anduk karo. Tenang. Aku
aku umpama engko gak mbok bayar lho ora apa-apa. Aku engko ora mbok bayar engko kene ora apa-apa. Tenan. Aku engko njaluk mbokmu karo pakmu bakal. Orang uangnya yang pegang aku. Oh itu saya. Mbak mantan sayang nggak sama Niken? Sayang, berarti ora dibayar. Wes sayang nggak karo mantane? Kak. Duh. Lah nyapa kok gak? Pacare uduk. Dulur. Ya mesti bojone wong mosok arep bojone. Ya sayang sebagai paseduluran. Iya, sini maju sini. Ini kan ada ditangkap kan ngene iki tambah sedulur. Iya. Tambah sayang. Betul. Mas ya, oke. Kita paringi lagu lagi? Ya iya arep nggawe dhuwit piye ngade golek ngene kok. Iya lagu. Oh, lagunya langgam. Langgam, oke. Nanti setelah langgam nanti mantannya maju ke sini ya. Iya. Iya, pinter bocah kok ayune. Aku mau langgam itu. Sewu siji. Ngendi? Bukan itu. Sewu siji. Cucu itu. Pertamanya gimana? Beh. Sok budrek ngomong itu. Ngomong. Bukakan lirik dong. Sing di ya bukakno. Iki mumpung bocah halus iki. Kawitan. Bukan itu. Lah iya. Makasih, Bu. Beh, kula dilem cantik. Aturama. Bukan itu, kamu diam dulu bisa nggak sih? Ngewangi lah aku ki sayang. Kleru nek. Itu kurang tinggi tuh, Mas. Iki genjote didhuwure. Sing kurang-kurang welasi Riko. Asat gimana sih kupingnya Langgam, Sat. Iya, ini tuh langgam. Tahu nggak sih? Ngono ndak dibaca ndase ae sowan teng. Siapa suruh pakai itu? Yo. Sabar ya nak kok marah-marah kenapa tak? Enggak. Minum dulu ya. Enggak. Oh ya, mam. Coba ini soalnya ini tuh lagu dangdut, cuma aku bikin langgam. Oh gitu. Wah, iya. Kamu kreatif ya? Kamu aja yang kere. Aku aktifnya. Sing sakmono ya. Ya. Langgam ya Mas Sasat ya. Yo langgam kita coba. Iki kan lagu dangdut urung tahu dilanggamne to. Urung tahu dilanggamne. Lah ini kan kreatif. Kreatif banget. Dan Mayangkara kan juga kreatif. Kreatif wah. Apa yang nggak bisa tuh harus bisa. Harus bisa. Tuntutan dari Niken Salindria ta, Nak? Iya. Lah iya. Ma aku ki ben ra rugi bayari cacang larang-larang lho. Lah iya. Lah ngono ora kabar-kabar wae. Lah ya ngono ora kabar-kabar. Kabar-kabar apa? Cacah. Aku iso jiblek lho. Kok Kediri sampe Malang kok bahasane ra kabar-kabar. Anak wong ngene iki Pak Bek nguyuh, ngono ra kabar-kabar. Sing kurang-kurang sun welasi Riko. Sing bosen isun mupuk rasa Riko soneman Riko sone sayang make piye gawe ati kelarang hangson karepan welas asih dudu ngarepake welas angkuwe sonemu putih rasa Henriko sempurna mergo isun omong kelangan Riko kadung besusun sing ono mungkin Riko beruka rasa pangan berarti pales aja nano wong sabar ngadepi oke iso ngarepeni iku sewu
apik lho iki no. Ngene ta. Cacah iki lho sing goblok-goblok iki jenenge. Tau wegel aku. Kaya ora kabar-kabar lho iki. Tamang. Sesuk. Apa aku isin lho. Rai kowe disuwek ngerti ora gara-gara kalian. Mangane ngono iki. Lek wektune senggang rai tanggapan ki mbok belajar. Belajar. Kirimi list lagu rene sing dipelajari. Sabar. Kacau apa dia ngono? Sabar. Iya tok ae. Kene iki wayah bengi ngene iki malah ra iso. Kowe yo ngono apa? Kalep. Kabeh yo ngono. Kirimi link. Meneng bidek ning WA. Ha yo ora kabar. Grup rene sing balesi. Tak kampret. Kampret ora kabar-kabar. Tangga diwaca tok ora ndak dibalesi. Yo. Wis sabar. Sini sayang. Nih, tak iki. Sabar. Ngene lho. Iki malah isin to Mas aku. Ya tak Bang. Kowe kabeh yo ngono. Ngono kuwi ora kabar-kabar aku. Latihan. Kudu Panggara kabar kabur. Lah iya. Lah aku dhewe lho kabare kabur. Aku ngono ya kabar ono. Bocah tamong ngene. Sesuk lek sampeyan iki kan bocah sesuk ning Malang neh. Sesuk latihan. Sesuk main. Latihan ning Cengel. Ora iso latihan. Sesuk tanggapan. Wis ora apa-apa, cekson ritek latihan 10 lagu. Iki jane melu Jawa apa melu Pimpinan teges kok Cina, Bos. Jepang lah kuwi. Cina. Sesuk gamelane iki dilarasne ya. Mergo gamelanmu iki sing gering. Gamelane yo ngono. Lho. Gamelane mbok seneni. Laras bareng apa enggak melok ae iki ya. Sing duwe ya ngono. Ngono kuwi kudune sedo kabar-kabar. Lah ngerti gamelane rusak dadi penakne. Lah, Cacah ini aku apa ya tahu to Mas ngurusi gamelan ngene iki. Wayahe Cacah sing ngomong. Ngudune kowe sing ngomong ora kok niken. Bocah kabeh. Ngono kuwi ngomong. Bos, gamelane wayang laras langsung tak go ning Solo. Rene sing ngomong rene kabar-kabar belas. Guyu. Sampeyan guyu, Bu. Nanggap. Wis ditanggap. Wis ditanggap. Wis ditanggap. Bocah kok ngene. Iki sampean. Iki mana permintaane Mama Wiwin lho, Dem. Iki Mama Wiwin lek ngomong lek nyuwun lagu lu mesti reno aja ndak suwen. Kuwi mboke sapa? Iya to. Kan dhek iki pepeling. Terus apa nek iki mau 1000 siji dilanggamne. Terus apa nek tali geni. Terus apa nek Mbak gelo ndek iki. Sapa? Mama Wiwin lho. Jane mboke sapa? Mbokku. Lah iya ngono kuwi, Mbok. Mbak jaluk semu. Sakarepmu. Ya, sakarepmu langsung. Omong ngono lek semu rene anake semi ngono. Ayo Mas. Ya, apa lagu? Ini kita panggil Mas tuan Aldo. rumahnya dulu apa kita nyanyi lagi? Sampeyan ngene, nyanyi sitok sik, mau kan gak sida. Iya. Sampeyan nyanyi sitok sik. Mau sida, Mas. Sing ndi? Iki mau. Awak sak itu sak lagu. Iya. Iki kan jatahku 5 lagu to. Oh wis loro. Iki jane apa to iki? Jawa ngalang-alang VOC. Kowe jane company ngene. Nyanyi satu lagu dulu. Ya. Habis itu Bapak Sumarsono, Ibu Sri Wulandari dan juga Mas Aldo, Mbak Valencia. Ini biar suasananya ndak sunyi. Nah. Kita panggil Pesinden Mayangkara yang gedor-gedor anti der-der. Ki apa neh to ki? Kesenian apa neh to ya Allah. Iki sinden Mayangkara sing suarane kayak bledek, Mas. Sopo? Ngalah-ngalahne Niken Salindri, Mas. Enak iki. Enak, Mas. Sopo no? Yosi Dian Pratima. Tosa. Siapa jenenge? Yosi. Lho men atur Tosa. Ayo Mbak Yu, mriki. Mbak Yu. Disempati lah. Ya Pak. Ya Allah. Sindian loro gering kabeh. Lah aku lagi disempati mau klunuh. Anu don lampune patenono tak cepotane don. Apa to? Sepatnya sing rada sigrang, Mas. Yo. Saya turut tamasya keliling kota sambil melihat barang-barang. Ayo panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, kawan-kawan saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asing ke kanan dan ke kiri. Lihat beca berlari, bagaikan tak berhenti. Beca, bawa hati-hati. Bapak Ibu
kamu itulah tadi persembahan dari TK Dharma Waria yang sudah pentas pada malam hari. Dharma Wanita. Waria. Aku mau ngomong. Banci kok Iya, sitok nang. Kowe yo ora kene. Dan masamu banci. Ah, kowe nang ora. Banci kok piye? Banci iki wedok. Oh, bocah. Kok rumangsaku kok isa. Ayo. Iki Mas. Piye? Iki lho. Mbak Yosi sampean gak arep kenalan sik ngono apa menyapa? Oh wis kenal ya, Mek kenal ya kenal. Lah wong Maksudnya iki saling menyapa say hello Mas, say hello. Hello Kitty. Jenengku Yosi. iya, Kok iso Yosi. kenal Kiti? Kowe ora nyelameti, ora jenengi. Dhewe apa ta yo ya kok. Ya, Mbak Yosi. Heeh. Ayo sing lengkap namaku yang lengkap, harus yang lengkap, tidak boleh seperti itu. Heeh, Mas Yoni kan Salindri kudu nek Dimas e. Lah aku lho, Enek RA ne Raden Ajeng Dimas niken Salindri. ngono kudu lengkap. Kudu lengkap. Sebutkan. Lah kuwi pakmu kowe balik jenengmu. Yosi Antabuga. Sapa? Antabogane. Sapa? Ku lho jeneng dineh kuwi. Kok rumah sak gantian dhewe ket mau ora sopan jenengku. Seneng. Seneng aku. Kowe ora kabar-kabar lah seneng ya. Sirahku ngeluh ndak. Ayo Mas, ayo Iya, iya. durasi, Lah yo durasi. nyanyi apa? Nyanyi apa? Getok, Kowe getok, getok. Getok sing ngerok. Sore padang bulan. Padang jengleng. Ayo kanca padang Saya. dolanan. Hop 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 hop. Saya hop hop hop. Sampeyan obano sik mrene. Ngono sampeyan. Basa iki lho. Anter iki. Aku nggawa bayar. Anter. Lah lek nikan kok. Tawon. Lagi so. Masa krungu? Krungu. Ya ampun. Kok tak patenane. Gedho ya nak ya. Ya, ya, ya. Yo, gedho bersama Yoshinawa dan juga Nikenowa. Yo. Yoshinawa. Kok nggak? Yoshinoya. Makanan Jepang. Yoshinowa dan juga Nikenowa. Yo, gedho tinggi ngerak ta. Sing kaya ndengi lah. Tolelot. Tentang tentang. Nani. Tung tak. Yo. Tak. Iki lho mayang sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame joget kucekan. Kae-kae rambulane disawan kang awe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Alhamdulillah Bapak Ibu, alhamdulillah anaknya lahir lanang, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah anaknya lahir lanang. Lah kok lahir? Lam bengak-bengak suarane. Wah, keketok. Yang melatih otot perut. Oh. Supaya otot perutnya itu bisa sehat walafiat. Dadi awake dhewe kudu nglatih perut ngene iki. Saman yo nglatih perut. Ora, Apa? melatih otot bokong. Iki notot. Sitake maju, sitake Mundur. Iya. Oke sudah? Ya nak wis buta kowe dok. Sudah. Terima Nanti kasih. kita lagi ya Mbak ya. Boleh. Jane sinden pementak kowe iki. Aku ditakuti kowe man.
menanjakan sinden yang spektakuler lagi apa kita Ya, menanjakan? mantannya dulu. Oke. Oke. Ya, tidak mengurangi rasa hormat kami. Bilangin nanti kalau kesini jangan lama-lama. Ya, kalau kesini jangan lama-lama, pesan dari Niken. Silakan untuk Bapak. Hanya 5 detik saja. Lho nggih mlaku yo entek no. Oh, nggih, monggo Bapak Sumarsono dan Ibu Sri Wulandari beserta Mas Aldo dan juga Mbak Valencia untuk segera menuju ke panggung nyanyi bersama Nduk Raden Ajeng Dimas Niken Salindri MBG. MBG mah. Wih gelar. Mah. Loh, MBG mah. magister wi. Magister belajar. Tapi ya MBG saiki terkenalnya kan makanan MBG. Iya, MBG. Gelare nikan nyar ya. Gelare nikan Raden Ajeng Dimas Niken Salindri MBG. Monggo ditabuh ya. Turuk. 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 Apa? Monggo Pak. Bapak Sumarsono, kalau Ibu Sri. Berdamai. Alhamdulillah Mas, roto ya Mas. Alhamdulillah roto Mbak Yosi diparingi pinter Mbak Yosi. Dapat ini lo sudah di sini. Dapat berapa tadi Mbak Yosi? 200. 200-an ya semuanya ya. Semuanya Iya 200. sama aku juga 200. Wes kabeh Sudah semua. Aku belas sih. Belas kelewatan. Tadi kayaknya sudah semua ya. Udah semua. Masnya lihat saya ya tadi ya. Ketoke sing iso ndelok sampean iki wong sing penuh dengan dosa, Mas. Lah iya. Ya ora ketok Mas. Masa aku mau kelewat, Bos? Lah, masa aku kelewat. Masa ora kabar-kabar ya. Masa sakit-sakit ya. Mas Bambang. Dalam. Ini Mbak siapa Duh, namanya? ya ini Mbak Aldo. Mbak Valencia. Mbak Valencia suaminya 2. Loh, Cici. Nah ini siapa? Adike. Oh, karo aku sapa ra wae ya karo. Takono dhewe. Kakak. Kakaknya Mbak Valencia. Kakaknya Mas Aldo. Kakaknya Mas Aldo. Iya. Karo aku takono Sudah dhewe. menikah juga? Belum. Ya mesti urung duwite nggih nyaweri. Belum apa sudah? Tadi katanya sudah. Ngene. Oh Dudo tuh Mas. Enggak itu kata itu. Iya. Aku kan genake menebak. Piye Iya. to kok kowe maling ngowong nih apa? Aku kan hanya menebak Menebak saja. nih anu. Ndi mau wonge mau. Oh lagi. Ketok ya Mas kula nggih. Mosok ora kabar-kabar to, Bos ora ali. Wong gedine sok ngene ora dilewati ora. Masih Ditakoki. ketok ya Mas ya? Oh iya ketok Mas. Bos. Lah mosok ora ketok ora kabar-kabar to, Bos. Aku nek Mas Aldo kelihatan saya Mas Aldo? Kelihatan Mbak Valencia kelihatan? Kelihatan. Mas Bambang kelihatan nggak? Kelihatan Mas Bambang nggak? lah mosok ora ketok manc. Nah tak periksane lagi engko mripate. Ihi. Masa sama ngedetek-detek Mas? Detek apa? Aja ndok aja. Aja detek-detek ora iki ditanget Mas aku. Detek-detek sugih. Amin. Bos. Makanya oke. sampean dilewati. Nggak apa-apa, Bos. Ayo. Mas Aldo, ini nikah yang keberapa? Sita. Gimana sih? Tanya itu jangan nikah yang keberapa. Enggak, kan kayak ulang tahun. Ini hari ulang tahun yang keberapa? Beda ulang tahun karo nikah iki lek nikah ki saumur hidup sekali.
Ono. Oke. Nah. Ingin cita-cita menikah lagi nggak Mas? Loh, piye to ki? Dekore rong dikukuti ya. Ingin lah nak tanya itu punya anak berapa nanti? Oh iya, pengen punya anak berapa? Seikhlasnya. Seikhlasnya. Seikhlasnya maksudnya Iki jalan piye? mantenan oma-oma apa njaluk sumbangan. Seikhlasnya. Lah iya. Paring-paring. Kalau Mbak Nganten pengen punya anak berapa? Itu kucing apa? 2 anak cukup. 2 anak cukup. Dua anak tukul itu. Cukup. Mbak siapa? Mbak Valencia. Mbak Valencia 2 anak cukup kalau masih seikhlasnya. Isoi mending ngono. Nah iya. Mande cita-cita belas jalan sama ini. Saya bingung saya bingung. Oke. Ini Bapak enggak kerso naik? Ya, Bapak Ibu Diwakilkan sama kakak. Oh, nggih. Ora ki mau wakil to. Ora dhewe berarti titipane Bapak tuh malah lah. Wakil biasa 5 belas kan apa. Sudah disyukuri saja, gak Oh, boleh. iya. Gak boleh, no, gak boleh. Gak boleh, gitu terlalu ngemis gitu ndak boleh. Lah diwehi? Ya, diwehi diparingi lek ora ya dinteni ya. Waduh ae. Ya kono. Ayo, minta lagu apa Mbak Valencia dan juga Mas Aldo? Jangan dong. Dengkol angel-angelan tak gone polsek lho kengko. Nyawiji. Nyawiji. Lho. Habis nyawiji terus gerigis. Terus apa Apik ya? wi. Lagu nyawiki apik. Dua dulu aja. 2 itu dulu aja ya. Biasanya kalau 2 itu 2 juta. Hus. Kok luarang mentok kan. 2 lagu 2 juta loh. Ya sudah kalau 2 500.000 satunya 250 Mbak. Ini tadi kan Mas toh yang nyangoni. Lah sampean mana yang minta kan sampean toh. Bener. Ini loh. Engko diparingi Gak boleh bahas ngono. Gak boleh. Seniman ki sarum bahas sawer. Wis padha ae. Diparingi ditampani, ora diparingi dinteni. Teni, nggih. Kita paringi nyawiji dulu ya. Oke. Nadane Mas. Piye? Lah sama nyanyi gak? Lho nyanyi no. Di sini dulu, di sini dulu. Aku masih gambo wae nyanyi. Ini lagunya bagus semoga. Semilir angin teko gawa kabar bahagia belajar rehat. Ya sih. Ya sih. Ayo. Ayo. Setuju nggih? Setuju nggih? Setuju nggih? Sumpah aku ora nggawa. Aja omong ae. Siap. Siap. Pendule apa sih Bu? Mesin jane. Yo. Kau usah iki ya. Bau. Kau usah ya.
gagal barang. Oh. Yo ganti bandengan, ganti bandengan. Ya. Bandengannya Ganti bandengan. Yo, berat. Hop. Surabaya. Mama, ganti. Sembe. Bandengan sing galak. Sing galak, bandengan sing galak. Iki panganan iki. Yo. Sura. Mas. Sura. Hei. Mo. Ngori ya.
Ya. Abot kok nak. Eleng nak, eleng. Ori. Wes ya nak sabar nak, mari. Mari. Wes ya nak. Eleng wajo jadi. Biasane iki, Pak. Eleng nak. Ya. Iya lagi kuda. Di kebun dasku nyanyar. Ya. Oh. Lengan dek Ya. piye iki? Keprokno nasib Bambang ya. Eleng no, sabar no. Ya, keprokno nasib Bambang ya. Wes ya. Wes ya. Ya. Pak Soleh. Op. Sik. Nyuwun sewu, Mbah. Waroko Pak. Nyuwun sewu, Mbah. Ngersakne napa, Mbah? Banteng. Waroko pakakmu. Lagi keprok ndasku ngene ora ngemut. Luwe to, Nak? Luwe julek cingur. Balik ya nak, balik ya Ger. Ke bakul aset. Pak Soleh. Dupo. Saya digolekne. Ya Mbah. Koset. Wah. Iya jadi bolane.
diketek arep. Dikae, Mbak. Ya, kae. Iya. Eyang mayang. Eyang rawuh. Eyang rawuh. Yo. Eyang rawuh. Sutresna Buddha Jara dipun paringi dalan Mas. Dipun paringi Mayangkara 1001 kreasi Mas. Wajib paringan. Mas. Diparingi kalatan bat segorotan tan waroko watetanatan watetanatan ngaturaken puji syukur ana ngarsane kocek nek kon ngomong nek kuwi sesantai jaya-jaya ing tengah wengi iki wadidaw ora ana angin kang gumuruh kang sumirep nambahi swasana sidhem kayem mendung ing dhuwure awang-awang sansaya ngalung ilang sansaya padhang-padhang gumilang tak pangestani para putu-putuku tak pangestani ing wengi iki bakal katerang bakal kepadang ora bakal tumurun udan ora bakal cumeblok banyu ing dhuwure awang-awang jaya rep sirep sidhep permana niat ingsun ngadeg ana ing tengah jagat duduk jagat sipate alam jagat turun ing urip
ajiku si menyakunte. Apa kuasane sira ingsun kongkon. Lembokna labuning badan para manungsa sida edan ora edan. Sida gendeng. Aja nganti mari-mari lek rumiyin ingsun teko sing ngambani. Le Bambang, Apa neh ki? Apa Mbah Soleh? le aja clometan aku eyange le. Oke, Yang. Ngapunten. Aku Eyang Mayangkara ing tengah wengi iki rawuh. Teka njaluk pengadilan dumateng marang kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Mayangkara ing tengah wengi iki pentas kowe iso teka. Lah ndek ngene-ngenane kowe absen terus ning dilebab. Jok wis suwi alasan sekolah. Kowe wis tak omongi to kerja lah. Kowe aja sembrono le karo aku. Ampun. Kedang. Kowe apa wis waleh njaluk dicabut saiki apa sok ben le Bambang? Ngenteni Pak Soleh aku. Ampun, Mbah. Piye sesuk nyang terus ya? Iya kabar-kabar. Iki tenanan le dijagakne. Iya. Dijagakne temen-temen. Aja absen le Bambang. Ya wis janjimu tak ugemi saiki aku bali pamit mulih. Mulia ora ngandoli ya. Ya wis. Aku bali. Nggih, Yang. Bali. Aduh, Yang. Eyang Mayangkara nyuwun. Top, ae pangestu. Cut. Ros. Mayangkara musik. Dadi malah di idumu. Kene mari ora mergo apa demi teng ngalih ora kudumu ta. Tapi manganku mau enak. Manganku enak sumpah gule. Manganmu enak, lha ning cangkem ra enak. Lah yo. Ambune. Ambumu yo ora enak yo ora kabar-kabar to dhewe pangan apa to. Aku dhewe mangan pete lan enteni. Lah yo ngono lho. Biksu tong. Warokat. Apik lho kesenian iki apik perlu diuri-uri dan dikembangkan. Apik. Apik lho, apik. Ya. Ora kabar-kabar to Pak Le. Nggih, kalau wau wis mari ya, Nak. Wis ya sadar ya. Wes. Nyanyina ya, Nak. Ah, Pak Soleh kene, Pak Soleh. Kene. Atarok. Wong lah. Wong kancane repot diomongi panggal. Iya. Kangen sih, kangen.
Ayo Mas, Nyanyi. iki mau enek sing pengen nyumbang jare. Sapa? Mama Wiwin. Oh ngono, oke. Panggilan iki suara kapesat. Ding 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 ding. Ya. Ndi. Sik. Ding ding ding. Dimohon untuk saudari Wiwin Lagi. segera menaiki Jenengan cegat, Bu. Jenengan cegat, Bu. Ya ora wani. Heh. Gak wani sing manine mek Pak Soleh tok. Ayo Mbak Wiwin. Mbak Win. Mbak Win. Lah kok malah blunus ngali? Anu golek sego kita. Golek sego. Yes, nyanyi apa nak ki? Ayo. Di sana waktu apa? Ya. Itu tadi kesenian ning Mayangkara ngono no, komplit. Ono tari bujangganong. Heeh. Terus ono Jaipong. jaipong, Banteng. bantengan, ketekan, Danongan. danongan, terus anak kesenian Bapak Muhammad Soleh Sodikin. Monggo pokoknya nanggap Mayangkara komplit. Kesenian apapun bisa masuk, ya toh? Wes pokoknya iki mau contohnya ya gimana ya? Iya. Gagah-gagah wong duwe Aku gawe. lek melak campur sari liya ngono kan. Ora mungkin Ora nyanyi. mungkin. Lah jenengan pengen ikan polah kayak dadi kethek dadi banteng terus Bapak Muhammad Soleh Sodikin munggah niku jenengan nanggap Mayangkara, ya toh? Ayo. Ale sing paling larang ya Bapak Soleh Sodikin. Larang iki deloan kaya. Larang ya. Biyen kan jenenge Sokilin, saiki Sodikin. Sokilin. Iya. Bapak. Ya lagune apa no? Dikancani Iya. sapa? Iki dilepas ya. Kasih lagu. Dilepas ya. Oh iya iki kan dadi neh iki. Ya wes sini. Kamu itu sing gare dadi iki lho. Dadi lho. Malah kira. Kan dadi malah dadi cabe kae piye. Ya,